Oh, Turno. Bapak Turno. Wonten damel. Bapak Turno. Wonten damel. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh, nggih. Nuwun sewu sampun supen. Nembe kemawon paring dawuh kok supen iku pripun? Sampeyan aja gawe geger negara Ndorowati lho. Kula wis matur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan wau mbok menawa mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki mung gawe becik negara Ndorowati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi Bawalaksana. Ning nek Durna iki kok men gagal gawe geger negara Ndorowati. Kula wis kebacut saku ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng negara Ndorowati. Sampeyan ora usah gawe geger negara Ndorowati. Sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng Mriyo Lesmana. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados anak Prabu Ndorowati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggali Yai Prabu iki nedeng ribet. Anake lunga saka negara Ndorowati 3 sasi suwene. Lho, Lesmana nggih 3 sasi. Dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung ngantun nenggo 3 sasi 10 dina. Ngaten lho, sampean aja guyon. Kula ora seneng dijak guyon. Sampean aja gojek. Baladewa ora iso dijak gojek, kok pajake wong pura. Setyaki, wonten dawuh. Anu nggih, mangkir yen. Sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dateng asma sanesipun. Menika mbebayani nggih,
ramyang ningkang sasongko kumanyar tanpa siring mas mas murupin langit awi kena mastu promo sidem awi kena mastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawis sisaning disono sono sinawung lah lopes temasis tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulak melap deng baradio binon sitong upama pramis koro karono giatum yang jaman burwo binati tameng lalu tomeng ketuk abasan aning gebito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwo bodakaning gondoli narik rututing boso dumeng gunung emusu roso yelina raso yokaraos mulat sariro hang roso wani bruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ilu koco jarwe pecerna pecah yang cari tolo pecebus gemelar jeneng bakliran yaiku sejati hamriksani pagelaran dingin purwo suryo condro darum yang karotiko penur boko drating kawoso sarila triangi dari bawono purwo tekeng duk sino gilir kemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kaya siram bun kaya jahabat ingerbya dadyo padhang ing kutu-kutu walang atoko buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padhang terawangan lari sanggi pangrawi ing ngarsa merbahani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi pangarko katol sema belak kanan kiring abang es menjenar kapar bawas lari sanggi pang basonto tanam dulu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasir dan prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kawlo dasi dener rasa ngupaya bugo garap tegal sawai anglo seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane sawane ana pirembagan samarawangi sangi warko saya dangu saya inggil katon sunar jagat pos katon melok dening kiblat papat sunar jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung marandri tatan ana ing madani kekuming praja ing dwarawati ya ing dwaraka ya ing jenggala manik apa tetok kena rupa bukan ing kondo sara trimanggi krono ngupaya garis satu setan kali sewutan jangkep ketiga krono negoro dwarati dumati sangking puluh-puluh bebanjaran
sing asapan toyo menawi tinambi ombak samudra birang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cakrawala wane-wane cakring wisik sampeyan kineping jurang corong kinepung guwa sirup kinarya susu ing beksi lawet miyang sarang burung wonten ing pasisiran tersasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanentu angrembuyung royo-royo karang kitri rowe-rowe ning klopo pratandha bime subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangerang sang langit linggak-linggok lampahing toyong mijil saking sendang-sendang mening tertani iline pinoro poro meleniti nambi waduk bentung-bentung kinaryo hangleni sawah miang pategalaning noro kismo wakil panglaing tetanin bebasan tan ono pemisah cengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang murakabi kang ya Bathari Sri aglari pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patekane nunggu pulawijeng angrembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pola kependhem pola kesimpar pola gemantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitiwen sangsa angrembaka lamun jamaglari mangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datan wonsane kandhang nganggo kinancing pala lamun tepi saking tindak durjanya cuti samya sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa duwe negari Ndarawati wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadya dadi rega-regane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji jus mapan jatining jejiban ing wiji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kenging dirasake negari Ndarawati nalika sono lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pamukir loh jinawi gemah aripah karto toto turaharjo dasar negara gede beri padang jagad di dhuwur kukuse turto adoh kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ing asta wusaraning adil projo ing Ndarawati penang rucap lo dosa namaning sang noto dosaraning sepuluh nomo mesmestani jejuluk sang noto prabu sri Bathara Kresna ya Padmanaba, ya Hari Murti, ya Sasra Sumpena, ya Sang Kesawa, ya Danardana, ya Sang Wisnu Murti, ya Sang Wisnu Dewa, ya Sang Narayana, ya Sang Giwang Katon. Nalindra pakuning jagat ing nganggo jejegaken kautaman. Harisa juga lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating Ubatara, yaya Sang Giwang Bathara Wisnu ing ngarsang lebur wiati kayap sanggane para biyada manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang sampun ngambil pacaran ing keprabon ing jagander blabar sanggane para kawula nayaka punggawa mbekamber blabar yayah samudra datan po tepi miwat datan kantun sanggane para anungan tunggulipun Praja Ndarawati ingkang sampun kepareng lenggah mari kelu kadhewuka konjeming Bantala menika to warnane gegedhuk tetanggulan ing kewuh bebeteng Praja Ndarawati satra ing garba ruji Raden Harya Setyaki ya tambak yudha ya Bima Kunthing ya Wresniwira ya Sang Yuyudana satra Sekti Kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yudho tinatah mendat jinro menter tinumbak bengkong sinuduk putung bila tatal muka lamun dados kinasing sang noteng Ndarawati sang Prabu Sri Bathara Kresna Raden Harya Setyaki menggerakkan nindyo mantri muka palsaning projo atau dalam ing widoro kandang rekyono patih Udawa ya sang Kresneng koro wasis ngeja meranoto kawulo negari Ndarawati mila dadal moko lamun tansah pinit adus dening Sri Naranata nalindring Ndaraka sang Prabu Sri Bathara Kresna ing jawi andher blabar
sanggaring poro punggawa nayoko begamber blabar jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo labet gadang moro sebo ingalun-alun hamlutat gendero rontek umbul-umbul kiki terhangen ganu yayahi munting mongso labu baing megar bido jamur barat mongso rendeng tumbak ingalangap ke jating arangi mongso ketiga pala diri katingal didem jinemat janing pasewakan negaring durowati kaprabawan wingit wimbaning sang noto yang doroko sang merabu Sri Bathara Kresna data sakuling mangke kawis tengah rawi pun noto agung ing manduro sang merabu bolo dewa riwesnya minggah madaning datuloyo kaya kapiuk rerangkulan kelawan ing kengerahing durowati dadyo gito-gito yang kali noto yang doroko sang merabu Sri Bathara Kresna mulat rawi pun ing kengeroko yang manduro sikura merwani pangandikan Noto ing Durawati dadi aku manggon wijiling pangandika Noto Prabu Kresna ing dere kababaring lisan Kala narpa Kresna tantulasa thank you.
betinon ning basi waka piteng udyana miyang panjra sarwarukma ranggeng manik noro noro wata banyo kang su mirat kenaring tejo sisiring tadit wimbo kekanda mre mi tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kongas kong oh.
mangsuk ngono mangadine lho iku ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kagiat sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Nun inggih diweci sesembahan kula. Pengayoman kula Gusti kula ingkang sinuhuning Darawati. Wanter paduka amargi dhateng pisuwanipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Sinuhun sesembahan kula. Wanter sabdo pangandika paduka parenga hamba baron ingkang sejati dhateng ingkang abdi pun Patih Udawa. Sinuhun. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marang tata-tata rakiting negaring Darawati. Mara diake matula marang panjenengan ingsun Kakang Pati Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula sembahan kula Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayek saka kabya karo luhuring nusa bangsa tuwi negaring Darawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning abrang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tiyas ingsun. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ro ngadhep ngarsan ingsun kawula nun ngestakaken dawuh. Namung dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Darawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba padha-padha prayogakna nggone ro ngadhep. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdipun Patih Udawa. Semono uga kadangku Dimas Haryo Setyaki prayogakna nggone ro ngadhep ngarsane ingsun Yayi Dimas Haryo Setyaki. Kawula nun Koho Prabu. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngarsa paduka Kanjeng Koho Prabu ing Darawati. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka Koho Prabu sembahan kula. Setyaki Suntompo ora liwat pangestune ingsun tampanana lho mendinga jimat paribe dayanana ingkang santosan paring pangestu paduka kan Gusti kula Koko Prabu Darawati amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu sembahan kula. Setyaki ya prayogakna nggone padha ngadhep dina samengko katon rawing Kanjeng Koko Prabu Mandura. Ingsun nedya manembrama kelawan tedhak ing kadang perdo ana ing Projeng Darawati. Lho semanggaken wonten rasa paduka Kanjeng Koko Prabu Darawati. Nun amit pasang kalimantabit Koko Prabu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana ngantos randhat. Anggen kula ngacarani ramu paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayeng Darawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat Patih Indra Jala Dewaku. Yo Kresna. Gawe bombong penggalipun Kakang sira Yayi ngaturake panembrama tumrap rawuhipun Kakang ana ing Projeng Darawati. Wis dak tampa akarya bombong penggalipun Kakang. Ora liwat salam laklimipun Kakang katur ngersani Yayi Prabu Darawati. Koko Prabu kula tampi akarya bombong raung sing manahipun ingkang rayeng Darawati. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Projeng Dwaraka dina samengko iki Yayi Prabu Kresna ndadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Prabu wonten wigatos menapa kenging menapa paduka keparang tedhak wonten Projeng Darawati mongko mboten paring wuning olang rumiyin dhateng ingkang rayi ing Dwaraka Koko Prabu Baladewa. Kresna. Iya kula wonten timbalan ing adawu. Merentuling pun Kakang nggone kepengin sowan marang Projeng Darawati. Penggalipun Kakang
duwe kepinginan sowan marang Projeng Dorowati sayekti ora ndak gagas dina-dina sadurunge ya mung nalika semana pun kakang wungu saka nindra gegawangan ana ing padoning netra rasa kapanging pun kakang lawan kadangku taruna Yayi Prabu Kresna tumuli agan pun kakang budhal saka negara ing Mandura prapting negara ing Dorowati tanpa atur wuninga kelawan Yayi Prabu Kresna mula Yayi sewu kalapat kaluputaning pun kakang aku nyuwun pangaksama dene sowanku marang Projeng Dorowati ora atur wuninga luwih dhisik kelawan Yayi Kresna inggih Kakang Prabu mboten dados menapa ing langkung wigatos sedaya pinanggya wilujeng nir ing sambi kala Kakang Prabu syukur syukur mangayu bagya sekti jumuru dene barang pun kakang Prabu ning Projeng Dorowati kula wangsa Ndawaraka tansah pinayunganing kawidadan syukur Yayi ing ngangka loro sawaning pun kakang ning Projeng Dorowati iki sayekti mung nyatakake kelawan pekabaran ing wis dina tombok bakul sinambi woro pawarta binandunging Karna yen tawa sawetara wektu dina iki Yayi Prabu nandhang sungkawa Kresna gandeng dulurmu lanang kuwi mung pun kakang pun kakang madeg nalindra ing Projeng Mandura siadi madeg nalindra ing Projeng Dorowati mula yen ana bot repot penggaling Yayi Prabu Kresna marata gage pun kakang nyuwun priksa apa to kang dadi sebabe iyan kemarang kawat dari ngakatah tumuli kababarno nangyan wadi itu meraping pulau kadang sentono wadi itu meraping pulau wadi bolo ayu tak anti manjing orang jirin kedatun pepanggian catur nitro kalauan pun kakang yang Manduro barang pun kakang merapno ning Projeng Dorowati bener apa yang ngewes dak midangetake lumantar getok tularing pulau kawulo ing podo ngandake yang tahu dina samengku negara Dorowati nedeng nandang pepeteng ketidik lenggai Yayi Prabu Kresna ana ing datulo ya Projeng Dorowati ora katon bingar pasuryane mula kang saka kuwi Yayi Prabu ana apa lan ana perkara sing kepiye mara sira Yayi ngendika kelawan pun kakang yen pancen ana bot repoting penggalipun kakang ora ketang klungsu-klungsu yen to melu du rembug mbok menawa bisa ngudari marang reruwet penggaling Yayi Prabu Kresna nanging yen to Yayi Prabu dina samengko nduweni penggalih ing mesine kudu sira ngendikake lawan para punggawa pun kakang ngambakan nekseni marang pangandikane Yayi Kresna nanging aja kendel wae ayo Yayi ngendika Dorowati eneng perkara apa mara kake paringa pangandikan lawan pun kakang Yayi Prabu Kresna Handrah ingkang Puswita rum tasiring samirana mri sekar kadung ko ngas kandanyo Maweh raras renaning griya Kakang Prabu sesembahan kula, Kakang Prabu pengayoman kula.
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene semanten anggen paduka menggalihaken dhateng kawontenan negaring Durawati, mliginipun dhateng ingkang rayipun Kresna Kakang Prabu. Lho, wis dadi jamak lumrah Yai. Us bola bali pun kakang nampa ribet Yai Prabu Kresna ora mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesthi melu cawe-cawe babakan negara Mandura. Semono uga gandeng dina samengko Durawati mbok menawa nandhang ribet. Wis jamak lumrahipun kakang melu mbantu anut kekuatanipun kakang lawan jero Yai Prabu Kresna. Mula kang saka kuwi ora sotan dadak ana rasa tida-tida aja walang ati penggalinge Yai Prabu Kresna. Tumuli paring pangandikan. Eneng apa? Lan ana lakon apa ing tumanduk Projeng Durawati? Kakang Prabu, mugian dados ing kawuningan estunipun perkawis menika mboten ngembet babakan tata kaprajan miwah kanalindranipun ingkang raying Durawati. Lho, ora ana sambung rapati kalawan kaprajan lan Yai Prabu Kresna? Inggih mboten. Namun mugi kawuningan Kakang Prabu menika ngembet dhateng kula warga Ndawaraka. Inggih rayi paduka, inggih putra-putra paduka. Sik, ngembet marang kula warga Ndawarawati. Apa ana perkara kelawan garwamu katelune? Babar pisan mboten. Apa ana perkara kelawan putra-putra Ndawarawati? Menika ingkang nembe badhe kula aturaken, Kakang Prabu. Sampun wonten tigang candra tang lenggahing dinten sak mangke menika. Anak kula ing parang Garuda pun Samba inggih pun Wisnu Brata inggih Kusuma Kilatmoko nilar Projeng Durawati nilar kasatriyan ing parang Garuda. Mongko sareng kula tanjaken wonten ing kasatriyan mboten wonten baban ingkang mengondo ingkang semende banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes. Bebasan musna tanpa lari calipun anak kula pun Samba ngantos bingung bilulungan manahipun ingkang raying Durawati. Samun boten kirang-kirang anggen kula utusan para perjurit telik sandi supados angupaya wonten pundi papanipun anak kula Samba parandene cabar gagar wigar tanantuk karya. Kakang Prabu, dangu sangsaning dangu pepes bayu kang tapis manahipun ingkang raying Durawati. Krana paduka mangertos bilih Samba menika putra ing Durawati ing boten natim nilar saking kasatriyan. Tuwin boten nate medal saking Projeng Durawati. Dinten sakmangke ngantos kesah saking Projeng Durawati ngantos ngancik tigang candra kuwatos sing manah kula menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng anak kula pun Samba Kakang Prabu menika ngandadosaken melang-melang raos sing manahipun ingkang raying Durawati. Pindhanipun ninggal jejabang wonten tepining Balumbang Kakang Prabu ing Mandura jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat wilatala. Wis ana telung sasi iki Samba lunga saka kasatriyan. Kasinggihan mekaten. Lho kosik. Apa sira Yai ora takon lawan kanca kancane Samba sakbarakane ingkang pendhak dina kumpul kelawan majamu Kusuma Kilatmoko? Kakang Prabu, sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngupaya dhateng pun Samba Wisnu Brata malah mboten namung menika. Sampun wangsal wangsul kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata pandhita resi supados angu lari wonten pundi dunungipun Samba parandres daya ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya Kakang Prabu. Walah dal jagat dewa Bathara Kresna, kula wonten parang ngendika ing ngadhawu ingkang mestine putra ingkang wis sak umuran Samba kuwi sejatine aja nganti mbok ugung mapan ana ing kedaton. Lah iki lungane Samba iki aja mbok kluwetake lawan atmajamu nanging sira Yayi saka pitunganing pun kakang ya nandhang luput. Liripun kados pundi Kakang Prabu paring dawuh mekaten. Ngarep aku wis matur. Anak sak umuran Samba iki aja ndok ugung mapan ana ing kedaton. Kudu mbok srawungake marang kiwa tengene, mbok srawungake marang kawulane, mbok srawungake marang ya kuwi nalindra-nalindra tetangga sak kiwa tengene negara ing Durawati supaya wanuh marang pasrawungan. Supaya tepung marang kanca kancane. Yen Samba ingkang umure wis dungkap dewasa, tansah mbok pangku ana negara Durawati. Iki mengko bocah mesti ora bakal ngerti marang kahanan jaba. Mula yen nganti bocah iki mengko lunga saka kedaton negara Durawati, mestine bakal akeh sambikalane. Lah iki Yayi, mula gula wentah anak kuwi aja banget-banget nggonmu ngugum. Aja banget garung banget nggonmu nresnani lan aja banget banget nggonmu ngrengkuh
sarto nuruti apa kang dadi kekarepane si anak. Mergo anak ingkang tansah diugung dening wong tuane mau ora bakal tumangkar budine, ora bakal tumangkar pikirane. Satemah mung tansah sumende marang panguasaning wong tuwa, sumende marang derajating wong tuwa, ora gelem budidaya sarta ora gelem darbe sarana nggone kepengin muktekake diri pribadine dhewe. Inggih, kok Prabu, kula ngakeni bilih menika kalepatan kula. Anggen kula tansah tresnani dhateng Samba menika kalangkung tresna tresna kula dhateng putra-putra Ndarawati sanesipun. Namung sak mangke menika dados kaca benggala ingkang langkung prayogi, dinten sak mangke mboten jenak manah kula tuwin mboten kepenak. Dene Samba dereng kepareng ketingal wangsul wonten ing projing Ndarawati, Koko Prabu. Kuwatos rasing manahipun ingkang raying Ndaraka. Lah ya, ora jeneng mokal. Wis mesti yen to wong tuwa duwe rasa kuwatir, yen to anake lunga. Nanging Kresna, muga-muga wae. Muga-muga wae. Lungane Samba iki mau dadi pamecut tumrap si Samba dhewe. Nggone kepengin weruh lawan kahanan jaba. Nggone kepengin weruh marang donya jaba. Ingkang luweh sarta ingkang beda kelawan mapan oning delenging praja Ndarawati. Kasinggihan mekaten Koko Prabu, lan kula suwun sak mangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu anyembuh kekiyatanipun ingkang raying Ndarawati saged sak mangke damel gumregahing raosipun ingkang raying Ndarawati. Anggen kula badhe tata-tata angupaya wonten pun didhunungipun inggih menika pun Samba Wisnu Brata Koko Prabu ndak sengguyu Kresna. Yen perlu pun Kakang ora bakal kundur marang Projing Mandura. Pun Kakang bakal ngenteni sak baline anakku Samba. Yen to nganti Samba ora bali marang Projing Ndarawati, sarta ana kabar sing ora ngepengake babakan Samba, ora sandadak Yai Kresna ingkang jemangkahake asta ngrembyahake suku. Pun Kakang yang bakal tanggung jawab perkara iki. Matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Sidhem jroning pasewakan Wadyogong tanpa sabuk kaprapan dening Sang Nalendratama mangu-mangu mangon ngi lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing ong ong didhemat dening pasukan Agung Negari Ndarawati. Nalika semanten pirembagan Nata Agung ing Mandura miwah Nata ing Ndarawati. Bebasan sanggaring para punggawa nayaka datan wonten ingkang wonten anyela pangandhanipun para priyagung kekalih. Marandhining sak mangke kendel sawetawis nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujarwa gantin wardu jarwa kerca. Minangka dulur ngabange dulur manding dasaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tangping mburi kok sebal bonawu apa to kang dadi tarunane. Ora ana macan kurang kek gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sowanipun rawuhipun pandhita ing suku lima utusan saking negari Ngastina. Ingkang mantun mancat poncane timinggah Datulaya akarya cingak kang samya mulat pangrombaing para kawula iku kanca pihak biyana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan. Oh,
tata trapsilaniro. Cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawe opronto ngandika magawe obronto ong ing ong koko Prabu. Yai Prabu piye? Dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kados sawanipun bapa menem rawuhipun bapa menemban Durna wonten negari Ndorowati Koko Prabu. Lho la iya. Nganti kaget penggalingipun Kakang lah kok bapa Durna rawuh ning Praja Ndorowati. Kresna, kula wonten paring ngadhawuh timbal ana apa wigatine? Paman Durna rawuh ana Praja Ndorowati yen pancen duwe sedya ingkang apik lan becik. Yai Prabu kudu nglungguhi Bapa Leksana. Nanging to mung bakal bebutek banyu bening kana negara ing Ndorowati. Nadyan saben dina aku campur karo paman penemban Durna. Nek yen pancen mung bakal gawe kisruh sarta gawe rusak kana negara ing Ndorowati. Ora sa melu-melu. Aku sing bakal ngundurke paman penemban Durna. Koko Prabu lenggalang ngumrayogi. Yo, Yai Prabu. Bapa penemban Sarawu Paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ndorowati ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhang padha Paduka bapa penemban Durna ing Sukalima. Bapa penemban astaka swala sira berdoba swaru gembel sumarante sumarante hawela hawela lha nuwun inggih Ken tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sawanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodo sawan kula niskala saha menapa sampun paduka ngendikaken akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Kepareng ing bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjung ngersa paduka anak Prabu ing Ndorowati, nggih. Bapa penemban kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Bapa penemban Durna, kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Bapa penemban Durna winantu ing garaharjan rawuhipun. Lho, menika anak Prabu Baladewa. Nggih. Kok lenggah wonten negari Ndorowati? Lho, Ndorowati menika nggene adhi kula. Mula kula tekan mriki niku ya ora apa-apa. Lho, nggih kula ya ming takon kok, Nger. Sampun ngantos lajeng duka kados mekaten menika. Kula menika mboten duka. Ning pancen watak wantune Baladewa iki kaya ngene iki. Oh, nggih, nggih. Menapa jenengan pangling? Mboten, mboten. Darjo rawuhipun. Pangestunipun Anak Prabu Baladewa wilujeng, Nger, wilujeng. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, nggih, nggih. Kalian sinten? Namo piyambakan. Piyambakan menapa Beto Kurawa? Anu Beto Kurawa. Menapa piyambakan? Anu piyambakan. Pendito molak-malik njaluk dijotosi. Kosek Setyaki kosek. Wong ming molak-malik iku arep tok jotosi lho. Setyaki sabar. Ih ngestaken dawuh. Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuhipun. Patih Udawa ya Patih Udawa, slamet tek aku ya Udawa. Pangestuku tambah nono Udawa. Kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan. Penemban Durna wilujeng. Sawe iki. Ingkang abdi pun Setyaki. Setyaki mbakake aku. Ih kasinggihan mekaten. Ces. Kaya siniram tirta wayu sembindu. Wah, Setyaki ya kaya ngono kuwi ta Setyaki. Wis saiki dipupus tekan semene wae. Lah mung duwe rasa ora seneng karo aku, pendak-pendak kowe mesti miloro karo aku wis cukup semene. Saiki kowe karo aku kudu ngraketake pas duluran rukun. Ana tetembungan cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Inggih. Mila dinten mangke nyuwun pangapunten.
kula badhe mupus sedayanipun. Syukur, syukur. Awak dhewe kudu syukuran sedaya. Iya. Dipun sekejaken lenggahipun Bapa Penemban Duno. Wis ora kurang penak praptaka ning negara Ndarawati. Bapa Penemban, wonten dakwa nggih. Sumengko pengawak Bojrang Damarsasi rawipun Bapa Penemban. Sajakipun mengko wigatos menawi dipun parengaken ingkang putra ing Ndarawati cumadung dawuh pangandikanipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Ah, menika ngaten nggih, nggih. Ingkang sepisan kula menika tuwi dhateng kerajaanipun para anak putu kula ingkang sami mapan wonten Garing Ndarawati. Jernyatanipun kula menika sampun dipun tuwaaken. Kula menika sampun dipun sebut bapa, mila kula menika nggadahi anak putu ingkang mapan wonten Garing Ndarawati. Kados pundi kawontenanipun lan Bombong raosipun ingkang bapa ing Sukalima dene ngawuningane kawontenanipun paduka anak Prabu Sakulawangsa tansah manggihya widodo nir ing sambikala. Syukur nggih, syukur. Tansah nampi barokah saka kersane Gusti ingkang Maha Nasa. Matur sembah nuwun Bapa Penemban Duno. Oh nggih, nggih. Dene dungak angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika di dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih, Ger. Wonten menapa lan wonten kedadosan menapa ing tempat wonten Garing Ngastina? Dene Nyai Prabu Duryudana ngutus lan Bapa Penemban Duno sowan dhateng Garing Ndarawati. Ah, menika ngaten. Mugi dadosna ing kawuningan ingkang raying Garing Ngastina inggih anak Prabu Duryudana menika paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Sampun mboten gadahi kegiatan. Malah sajaipun ngelokro anggenipun lenggah dampar negari Ngastina krana kecalan memanik ing penggalipun anak Prabu Ngastina. Lho, memanik penggalipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa garwa Ngastina oncat sanes sanes lajeng menapa ing dados sababipun? Krana sampun wonten nuwun sewu tigang candra etang kelenggane dinten sak mangke menika putu kula pun Lesmana Mandra Kumara menika nilar praja ing Ngastina. Nilar praja ing Ngastina mongko mboten wonten babane ingkang mengandha ingkang sumindhi banon kang tinumpuk. Malah mbok Lesmana anggenipun kisah menika mboten pamit kalian sinten-sinten. Kula nuwun sewu, anak Prabu Ngastina menika sampun budidaya ngetapakan para wadya bala supados angu padi wonten pundi durungipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantu karya. Mana anak Prabu Ngastina menika ugi nglawakaken para Brahmana Wirasesewa Sugata, para pendhita, para resi supados angulari wonten pundi durungipun Lesmana parandene gagar wigar tenantu karya. Bawa Duno. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Yai Prabu Ngastina kok dadak nglawakaken para pendhita, para resi, para Brahmana. Kula nuwun sewu. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Kula nyuwun pirsa. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Wonten. Sinten? Kula. Nanging sabab menapa panjenengan boten kersa ngupaya wonten pundi durungipun anak kula Lesmana Mandra Kumara? Jare pendhita kondang monyor-monyor. Jare pendhita wasis waskiteng SD, jare pendhita ngerti sadurunge winarah. Jare pendhita ngerti lakon sing bakal kelakon. Lah ing atase menggoleki Lesmana kok dadak ngrawake para pendhita Brahmana resi saka jaban rangka. Apa pendhita Sukalima kuwi ora ana gunane? Tasih wonten kok, Gen. Lah kok ora goleki? Oh, kula menika menawi mboten dipun dawuhi, mboten tumandang karya. Awit kula menika rumaosi bilih kula menika gesang ngeyop dhateng pepadanipun anak Prabu Ngastina. Mila menawi kula menika mboten dipun dawuhi dening anak Prabu Ngastina, kula tartemtu mboten badhe wantun ngrumuyeni purba wasesanipun Alindra Ngastina. Lah, nalika semanten sasanipun dipun ngrawakaken para Brahmana kathah sanget menika iwadene mboten saged manggihaken wonten pundi dipun Lesmana Mandra Kumara. Tumunten anak Prabu Duryudana nimbali dhateng kula. Bawa Duno dipun timbali. Nggih. Lajeng dawuh kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Bapa Penemban Duno kula nyuwun. Bapa Duno ingkang rumagang karya angupadi wonten pundi anak kula Lesmana? Pripun carane supados Bapa Duno saged manggihaken anak kula Lesmana Mandra Kumara? Tumunten kula kesah saking negari Ngastina. Jumujuk wonten negari Ndarawati. Nuwun sewu. Miturut keterangan Bapa Duno ing kados mekaten menika, tegesipun Bapa Duno menika mboten diutus Yai Prabu Ngastina. Merga menika iga pertekele Bapa Duno piyambak. Lah inggih niku. Lah kok ngendika diutus sami kemawon kok, Nggih. Mungkin arya pawadan sampun ngantos dipun damel ruwet perkawis menika ingkang wigati kula menika sowan ten negari Ndarawati. Sowanipun Bapa Duno menika wigatosipun. Nuwun sewu ngantos menika lho. Anak Prabu Kresna menika kondang kawenang-wenang titis Sang Hyang Bathara Wisnu.
Wisnu menika mboten kok uwis le anu menika mboten namung. Wisnu menika Jawata saking Suralaya ingkang manjalma wonten angganipun anak Prabu Kresna. Mangga titah wonten ing sak jagat Rat Pramudita. Menika mboten wonten ingkang wonten mawi jejuluk Sri Bathara. Menika mboten wonten. Namung kalih. Kalih menika setunggal sampun mboten wonten. Sampun murut wonten ing kasedan jati inggih menika Sang Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Sang Marteng jagat ing saged ngratoni Triloka. Menika Sang Prabu Rama Wijaya. Angka kalih. Sasedanipun Prabu Rama Wijaya ing lenggah minangka dadi Sri Bathara. Menika namung Prabu Kresna ateges Prabu Kresna menika titis ing Sanghyang Bathara Wisnu. Mangga Wisnu menika lantip ing panggraita. Lis Wisnu menika lantip ing panggraita wasis ing paningal lan sak piturutipun. Mila sowan kula wonten negari Ndarawati menika nyuwun pepadhang dhateng paduka anak Prabu Ndarawati wonten sukala ning penggalih panjenengan paring ngopi tedah wonten pundi denungipun putu kula Resmana Mandra Kumara ingkang wigati samangke supados badhe kula kanthi kondur wonten ing negari Ngastina. Oh nger, kula nyuwun pepadhang nggih nger, kula nyuwun supados manah kula menika supados enggal cetha tuwin manah kula menika ing galo padhang Kresna paduka paring pitedah wonten pitutungipun Lesmana Mandra Kumara menika nger. Bapa Durna wonten jawab. Nuwun sewu. Estunipun menawi kula menika mboten nandang ribet mesti kemawon kula tartemtu sabiyantu dhateng bapa Penemban Durna. Nanging gandeng kula menika ugi nandang ribet. Lho. Wonten menapa nger? Kula menika ugi nandang susah. Karena kecalan atmojo kula. Loh. Putra ingkang pundi mergi garwa panjenengan menika tiga. Rukmini, Setyabhuma, Jembatan Merah, Jembawati, Jembawati. Kula aturi maring dawuh. Inggih menika atmojo kula pun Samba Wisnu Brata. Loh. Wayah kula Samba Wisnu Brata. Kenang ngene, kan? Pendito kok bahasane keneng gini. Kula nuwun sewu, sampun nilar kasatriyan. Dangunipun tigang candra. Loh, kok sami? Inggih. Malah sak mangke kula sampun budidaya ngupaya ugi mboten saged pinanggih. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika nggadahi pusaka ingkang disebut Kaca Paesan. Wonten ing kekuatan ing Kaca Paesan menika saged mangertos dhateng lampahan ing badhe kelampah. Tuwin lampahan ing sampun kelampah ingkang panjenengan mboten prisa. Kaca Paesan menika saged nedahaken. Mbok inggih paduka menika nuwi dhateng kekiyatanipun Kaca Paesan. Mangke syukur bake saged nedahaken wonten pundi durungipun putu kula Samba Wisnu Brata kaliyan putu kula Resmana Mandra Kumara. Bapa Penemban, Kaca Paesan menika kula nuwun sewu namung wujuding pusaka mboten saged ngrumuyini dhateng purbaning Wang Mahanasa. Menawi dewa tuwin Gusti dereng ngeparengaken kula pinanggih kaliyan anak kula. Kaca Paesan menika peteng dedet limengan. Lho, kaca kok nganti peteng dedet limengan. Oglangan apa nggih ya? Mboten perkara menika nanging tegesipun dereng saged pinanggih wonten pundi dunungipun nang dereng wancinipun kula saged pinanggih kan anak kula pun Samba. Mila sak mangke ngaten kemawon. Gandeng kula mboten saged ngaturaken wonten pundi lenggahipun Putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara, Bapa Durna kula aturi kula nuwun sewu. Pados priyantun sanes, pados nalindra sanesipun ingkang saged nedahaken wonten pundi dunungipun Lesmana Mandra Kumara. Oh, mboten saged, mboten saged. Mergi kula menika namung percaya kaliyan paduka anak Prabu Ndarawati. Menawi nalindra nalindra sanesipun menika kula mboten patos pitados, nadyan kondang kawenang-wenang. Nadyan kondang kajana priya. Bilih nalindra menika kala wau degdaya nanging kula nuwun sewu manah kula menika namung pitados kalian panjenengan. Mila kula nuwun sewu nggih, kula nyuwun tulung kemawon, kula nyuwun tulung kemawon panjenengan kula aturi mriksani Kaca Paesan mangke lajeng Lesmana kula aturi mendhakan wonten pundi kula ingkang badhe muruki dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu Bapa Penemban, nadyan wungsal wangsul kula taliti wujuding Kaca Paesan nanging mboten saged nedahaken. Eh, mbok sepisan malih to nggih. Sepisan malih dipun prisani. Kula nuwun sewu lho. Menawa panjenengan menika badhe koncatan Wisnu panjenengan. Menawa panjenengan menika badhe koncatan kawaskitan panjenengan. Donya menika sampun keberbeken dhateng ngumandhangipun Narendra ing Ndarawati, dhateng kondhangipun Natakresna. Ing pranyata titis Wisnu. Nah, nyatanipun kula nuwun sewu,
dinten menika kula nyuwun pambiyantipun anak Prabu Darawati kok panjenengan boten saged mbiyantu dhateng ke Bapak ing Sukalima. Lha nuwun sewu lho, Ger. Menapa panjenengan boten rumaos kecalan menawi sak mangke para kawula, para punggawa nayaka ing semanten kathahipun sami andher wonten negari Darawati menika sami mestani panjenengan menika namung nuwun sewu apos-apos kemawon anggenipun sampun nggadahi inggih menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu. Menapa panjenengan mboten kuwatir nek kawula Darawati sing sami nderek sebab menika sami klesak-klesi jebul Kresna kuwi ora titis Wisnu. Jebul Kresna kuwi titis Wisnu mung ngapusi. Ketitik disuwuni priksa wana ana ngendi dunung Lesmana Mandrakumara kok ora iso paring pangandikan. Nek ngono nggone titis Wisnu kuwi mung ngapus-apus. Nek ngono mung digo nyengkake kuncalane asmaning Nata Darawati ning jane nggone titis Wisnu kuwi ora ana nyatane babar blas. Menapa panjenengan mboten ajre? Kula nuwun sewu lho, Ger. Sak dawa-dawa ning lurung menika isih dawa gurung. Nanging dinten samang kemawon panjenengan boten saged ngaturaken wonten widya Lesmana Mandrakumara, menika mangke panjenengan badhe dipun raosi para kawula. Panjenengan badhe tetel kalandhan panjenengan, panjenengan anggenipun titis Wisnu menika boten badhe dipun pitados dening sinten-sinten kemawon, Ger. Kula suwun kanthi sanget dinten samang kula aturi paring pangandikan. Nek boten malah kula nuwun sewu lho. Kula ingkang badhe mbiyawaraken nek Nata Darawati menika dudu titis Wisnu, nyatane ora iso nemokake ning ndi Lesmana Mandrakumara. Durna. Bapak Durna. Wonten dhawuh. Bapak Durna. Wonten dhawuh. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh nggih. Nuwun sewu sampun supen. Nembe kemawon paring dhawuh kok supen iki pripun? Sampeyan aja gawe geger Negara Ndorowati lho. Kula simatur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan wau mbok menawa mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki mung gawe becik Negara Ndorowati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi Bawalaksana. Ning nek Durna iki kuwi gagal gawe geger Negara Ndorowati, kula wis kebacut saku ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng Negara Ndorowati. Sampeyan ora usah gawe geger Negara Ndorowati, sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng mriki Lesmana. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados yen anak Prabu Ndorowati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggali Yai Prabu iki nedeng ribet. Anake lunga saka Negara Ndorowati 3 sasi suwene. Lho, Lesmana nggih 3 sasi. Dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung ngantun nenggo 3 sasi 10 dina. Ngaten lho, sampean aja guyon. Kula ora seneng dijak guyon. Sampean aja gojek. Baladewa ora iso dijak gojek, kok pajake wong kura. Setyaki, wonten dawuh. Anu nggih, mangkir yen. Sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dateng asma sanesipun. Menika mbebayani nggih, menika mbebayani. Pun saniki sampeyan melunga. Sampeyan manglunga. Kula mboten badhe kesam lawi dereng nampi bektinipun anak Prabu Darawati. Nek ngoten sampeyan mangkal. Nek ngoten sampeyan mangkal karo Nata Mantra Prabu Baladewa, apa kira-kira Durna iki wani karo Baladewa? Kula nuwun sewu, blas mboten mantun. Nek perkara siji niki kula nuwun sewu, kula nenggo panjenenganipun anak Prabu Darawati. Tur ingkang dados nalendra wonten negaring Darawati menika anak Prabu Sri Bathara Kresna sing dadi ratu menika sanes panjenengan. Kula nuwun sewu lho, Ger. Kasaranipun nadyan pangendika panjenengan menika sak kranjang koprak. Menika mboten badhe kula agem nek sekelimanipun anak Prabu Darawati, tertentu badhe kula estokaken. Pripun? Piye? Pripun? Mboten pripun. Pripun mang ngomong pripun sampe? Sakran jangko praumane Baladewa ora manggung ning sekliman ngendikane Yai Prabu Darawati manggungku, ngoten. Nggih. Mergo kula sumanten Negara Darawati, mila kula ingin dikulang kula isto akan dakwah niku adawipun anak Prabu Darawati mboten dakwipun sinten-sinten. Pun sampean saniki mlebu metu napa mboten? Ora usah nangi kamur kaning Baladewa. Aja nangi kamur kaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula niku nek nesu ra gagas wong tuwa bocah apa sak pepadaning Baladewa. Nek pancen gawe murkane Nata Mandra Prabu Baladewa, apa kelakon kuat nadai tangane Baladewa? Oh, pripun? Angel, Ger. Nun sewu sabar, ora iso sabar. Ora metu tak glandhang. Nggih, Ger.
ribut karo gerame. Nuwun sewu, kok rambuk iki ya ngopo to? Petungan kula sing kurang gawean niku kok mboten kok ming Begawan Durna, ning bala dewane kok ya kurang gawean. Lho, kuwi sik. Kowe aja ngawur, gawar ngawur. Aku ngene iki mbelani karo kowe. Nuwun sewu, kula mboten pengin dipun belani. Wong nyatanipun rembakan menika menawi dipun rembakan disae-sae badhe paripurna ning gandeng panjenengan menika nuruti karo mubal babaling kanepson wekasan paring pangandikan kalian Begawan Durna. Ing kados pekaten menika nuwun sewu, nek Durna ora trima mangke Ndorowati kriwikan dadi grojokan geguyon dados tangisan dadi ajange pasulayan. Yen panjenengan Begawan Durna kowe Kurawa, aku dhewe kepahan Rajang Warasata Kurawa. Estu. Yo. Lahir batos tenan. Mongko kula menika kulino panjenengan menika bengak-bengok ngaten menika biasane sing temandang ming Setyaki karo Udawa. Sampeyan ming nuwun sewu bengak-bengok ingkang sakawit bareng tekan peperangan ming kaya mandor lungguh karo tudang-tuding Setyaki. Mboten dawuh. Nek didhawuhi kok Prabu Mandura aja gelem. Iya, mistaken dawuh. Nek kowe gelem perang karo Kurawa utawa kowe nyempalani karo Begawan Durna, kowe mbadal dawing nata Ndorowati, kowe aja melu aku, melu wae kok Prabu Mandura. Iya, mistaken dawuh. Aja gelem perang. Iya. Udawa, wonten dawuh. Ora sah perang. Kok niku mboten nate perang kok sinuwun. Upama perang ya ping gilok-gilok ke mawon. Anggere kowe wani ngestokke dawuh engko Prabu Mandura, aku sing ora trima. Iya, ngestokaken dawuh. Iki kusik-kusik, iki piye to iki kok di stop kabeh iki piye iki? Sedhake ora entuk perang, udah ora entuk perang iki jur aku kon perang dhewe napa piye? Lah wong sing gawe perkawis panjenengan kok. Sakmenika ngaten, panjenengan sakmenika menawi estu-estu panjenengan mriku ndombani dhateng rayi Ndorowati lan junjung derajatipun ing rayi panjenengan kedah medal Jawi. Tumunten manggi Begawan Durna nyuwun ngapura kanen Begawan Durna. Piye? Nyuwun ngapura kanen Begawan Durna. Ora sudi. Nek mboten purun menawi peperangan kula aturi nandangi piyambak. Iya, tak tandangi piyambak. Nandangi dhewe kok neng kene isih tenguk-tenguk. Ayo, ametu coba. Iya, iya. Mesaken dateng kok Prabu Mandura ora sah kok mesake. Mengko ndak tuman dinggo pengajaran wong sing ora iso meper marang mubal babaling karepson ya wis ben nek ora dingonokne ndak ora kapok. Mrupa Nalindra kok mengsah dateng prajurit alit-alit wis ben nengke wae. Ora sah mbok iwangi janjinge wangi awas we. Ih, ngestaken dak. Udah ora sah ngewangi. Ih, mboten sinuwun. Janji ngewangi awas. Ih, ngestakaken dawuh. Mboten ajeng ngewak nonton bareng entuk. Ning ora sang ngewangi. Ih, ngestakaken dawuh. Nah, ngaten lajeng barengipun Setyaki wonten timbalan. Samengko sira ndak utus. Priye? Ora usah mapake para Sata Kurawa ning tak utus kowe metu alun-alun pepungkuran. Lho iki. Golek ana samba. Aja pati-pati kundur marang Projo Ndorowati. Yen to ora bareng gandeng astane anakku Kusuma Kilatmaka. Nono ngestaken dawuh. Paduka Kakang Prabu bari tindak dateng pundi? Lan ngerti yo durung wae aku matur kelawan Kakang Prabu Mandura. Sayektene nampa nawala saka kadang-kadangku para Pandhawa. Ora mung sombo ning Abimanyu uga sawetara ninggal Tanjung Anom ya ing Plongkowati. Mula dina samengko netepi marang kewajibaning Nata Ndorowati, ingsun bakal tedhak marang Projo Ngamarta. Perkara sombo tak pasrah kelawan Setyaki lan Udawa. Duri ngestakaken dawuh. Duri ngestakaken dawuh sinuwun. Aja kaya bocah cilik budhal kang padha sibingsun kundur ngedhatun. Kawula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Setyaki lan Kakang Pati Udawa. Purna gatining paranggilan. Salajengipun kundur ngedhatun jeluk saking dampar kita kenawit gambaran gading kadhaken sangganing kula bancedi. Manggung ketanggung Joko Palororing sami ngambil upacaran keprabun. Kawijing saking Mandura tindak nyosing Narata lamun katinun saking Mandura kaya tansah katon ubayane.
Para Dewa Narpati Tuwinares Tuwinares Swara Kresna Kalangkung Tresnani Romarang Diabanon Om Om Marang Diabanon Cinawi Om Wah gugu karepe dhe panus maning jajalan Walah dalah niat apik durung karuan tinompo apik dening Yayi Prabu Kresna malah didakwa aku ngegawe geger negara ing Durawati ya begawan terus aku rawan ora mundur nata mandura tanti kala legane atiku Panalingan ora macaring ratri linenggak jangganira kapisanan ong ong aneng prang bratayuda ong kakang Penemban Durna enten apa kok sampeyan kok medal sangke negari Ndorowati sajak gugup kaya wong keweden. Nuwun sewu Kakang Penemban Durna enten apa? Lole kentos walu gembol manyar-manyar. Duk neng dungkel mana dadi alas alas dadi wana. Nuwun sewu, Dik. Panci kula ingkang lempaken para sata Kurawa ingkang kapandhikan Adipati Harya Sengkuni. Nggih. Gugup ati kula. Enten apa Kakang Penemban Durna? Gen kula nyuwun mriksa anak Prabu Ndorowati diwangsuli dening anak Prabu Baladewa ing negari Mandura. Sebabe kok nganti iso diwangsuli anak Prabu Mandura? Sejake kula pancen meksa, niat kula pancen diat karo anak Prabu Ndorowati supaya nuduhaken tembude dunung Lesmana Mandrakumara. Merga kula duwe penemu yen to nata Ndorowati niku ngerti sarana inggih menika pusaka kaca paesan. Bisa ditonton lan iso mangerteni menyang ngendi Lesmana Mandrakumara. Neng tinemune Sinuwun Ndorowati mboten paring dawuh. Wekasan kula rada sengel lek kula nyuwara. Lah niku sing marahi kaya ngonten niku. Sing marahi kanane mboten sae sampeyan ning ngendika sengel. Dadi murkane anak Prabu Mandura. Nggih, kula ditundung saka kedhaton negara Ndorowati. Terus sampeyan lumuke para sata Kurawa. Mboten sawedi Kang Elan. Dina niki negara Ndorowati dibiyuki Batang Sayuta. Nek anak Prabu Ndorowati ora kersa nedhaken wonten pundi durungipun Lesmana Mandrakumara putu kula digawe dipeksa supaya dijiat supaya ngerti santo belakane menyang ngendi durung Lesmana Mandrakumara. Oh nggih. Napa niki mengke anak-anak kula Kurawa kedah perang utawa nandhingi kridhanipun tiang-tiang Ndorowati? Mesthine ngoten. Nadyan sing nesu nika Prabu Baladewa. Neng biasanya sing maju setiaki kali Udawa kali prajurit-prajurit Ndorowati disingkirke mengkonek sing maju kira-kira dudu senjaki kali Udawa sing maju mbantu kalani kula dhewe sing ajeng napakake. Oh nggih ngestahaken dawuh Karto Marmo wonten timbalan Surtayu wonten timbalan gepuk perang negara Ndorowati yen nata Ndorowati ora gelem mlakake menyang ngendi lenggahing putuku Lesmana Mandrakumara. Nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Oh,
keperanggul munggu ngayudo kewampak bawat nyobentar bawat nyobentar ngong kebabang nyomong gue ngaloko ngong wah gukuk harpi dewe Arto Marwoy inggi koko rabu damjak damjak lakon yang berosoto ku rawa ngener onan goreng Durawati monggo aku mau lagi wain dukani karo bopo penemban Durno ingin semuanya maksa karo Yai Prabu Ndorowati sebab belakangnya menyangat di dunung lesmo namun Ndoro Kumoro mongko Yai Prabu Ndorowati ngedeng susah merga putrane ya kuih anakku Samba Lunga soko negoro Ndorowati soko yang parang Garudo lah kok penemban Durno maksa karo Yai Prabu Ndorowati sebab belakangnya menyangat di lungguing lesmo namun Ndoro Kumoro nganti aku wani karo paman penemban Durno kuih ini harus ngomong kuih inggi piye inggi dipun dawi dening bapa penemban Durno didawi ngopo inggi dipun dawi supados sowan dhateng negari Ndorowati kosek wis cetha kowe mapane negara Ndorowati kok dadak kowe matur sowan negara Ndorowati niatmu apa inggi anu kok Prabu niat kula anune sapa anu piye iya niat kula jatosipun dipun dawi dening bapa penemban Durno supados sak mangke meksa dhateng koko Prabu Ndorowati nedahaken wonten pundi lenggahipun inggih menapa nangger Lesmana Mandra Kumara tegese kowe bakal ngraman negara ing Ndorowati kowe bakal gawe geger negara Ndorowati ya sarana kowe meksa Yai Prabu Ndorowati ngono wae piye yun mapunten sekawit bapa penemban Durna paring dawuh kalian kula bilih kula kedah mapakaken senopati senopati Ndorowati kedah ngasuraken senopati Ndorowati menawi kepengin pinanggih kalian anak kula boleh semua Mandra Kumara setyaki udah orang yang gini sing duwe kewajiban ngutulake Kurawa Baladewa ayo kowe saiki tanding karo aku dicoba sasuwene urip ana negara Ngastina bareng pusuhi to marang Yai Prabu Durdana aku durung tau tate mungsuh para Sata Kurawa dijajal nang kene ayo gage kowe apa aku sing tekaning pati waduh mboten gadah niat pantun kalian paduka Kanjeng Koko Prabu piye mboten gadah niat pantun kalian panjenengan paduka Kanjeng Koko Prabu nek ora wani bali nangi menawi wangsul kula dipundukani bapa penemban Durna abot endi Durna karo Baladewa nggih nyuwun pangapunten nyuwun pangapura piye abot endi wangsulan nggih awrat penemban Durna tegese kowe wani karo Baladewa kowe yo rubut legane kanu wah ngono kuwi ora kira ringkes rasa dadak dolanan tumbak gundul atas ayo kowe apa aku sing tekan ing pati koko Prabu esturipun kowe ora minggat kemacang kowe kula ojo mati aku Mandek. Durma Gati. Nggih. Koko Prabu. Yo. Aku kadhamu tuwe Mandura. Wah, dah pusi aku. Jalane sing maju sencaki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Ngopo kowe? Mboten napa-napa ajeng bali. Lho. Bali piye? Ngerti panjenengan ingkang majeng ana babaratan ambok modal nek kula wani nek ora wani bali. Siap. Bali aja wani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa iki nganggep apa? Kadang mledhok.
kakang kulo Kang Mas Pelabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki kadang Nalindra, nggih. Kowe kadang Yai Prabu Duryudana. Leles. Kowe pernah apa? Adine, tegese pangkatmu Pangeran Pati. Pangeran Pati iki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandra Kumara lunga. Kok Begawan Durung dadak takon ning Negara Ndrawati kok rak wong golek-golek kok. Bener. Kula jane pun ngelikke ampun ampun cuman pleco teng Negara Ndrawati ning ngayel dolnane ngayel. Durnane ngayel, dolnane ngayel. Kurawa ngantak jotos iki rak mergo pakartine sing sak isoring dalamaan. Papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Parasata Kurawa. Leles. Nek kaya ngono iku sing bener sapa? Panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kulawa gelem bali apa ora? Pulun, pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sekoni kon bali. Nek ora gelem bali wajibe diotosi. Mangkat. Nun. Mangkat to. Aduh, kula wau metul napa? Nek sekoni durna ora gelem bali wajibe diotosi. Mangkat. Maksudnya Durna karo Sengkuni iki nek ora gelem bali Jatasana. Kulo. Hmm. Nek nesu omonga sing ngakon Baladewa. Siap. Bali sing akon sapa? Sing akon Koko Prabu Baladewa. Lho ra kok malang krik ning ngarepe pamanmu iki ngopo? Jamban kan bali. Ming jawabane dua saja. Apa? Gelem apa ora? Nek gelem bali penak awake, ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Dur, kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nun ngapunten nek sampean ora gelem bali, kepaksa kula sing ngajal sampeyan. Kok edan ya. Bapak Durna kundul. Loh. Bali piye? Iki goleki anakmu Lesmana Mandra Kumara. Anak Prabu Ndrawati kudu gelem nutake menyandi Durna Lesmana Mandra Kumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penak awakmu ora gelem bali, nun nyapunten kula kepaksa wani karo sampeyan. Durna Gati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka lima. Aku wong tuamu kok karep wani karo bengantune jemen kuwalat. Kuwalat sing ngomong copo. Dan Durna Gati piye? Kulawa pun lesik. Mundhul kabeh. Cengkune kula jotos, Durna kula jotos. Bagus. Nadyan rupamu ala. Nadyan kowe kuwi nuwun sewu piranganing Kurawa. Ning sakake-akehe Kurawa cacah 100 ki nek ana prenculane wong apik, Kurawa bakale tumular dadi apik. Nggih. Mula kowe tetep dadi wong apik. Sendika. Nek kira-kira Durna Sengkuni arep minta sing ora prayoga, mbok elike. Siap. Wis ngono kowe bali. Nggih. Wis bali ya. Kula jeng teng liki mawon. Lho. Ngopo nang kene? Kula mesti dibales kalau Sengkuni kalau Durna. Kuwi perkaramu. Sing baku kowe kudu wani jejeke adil lan bener. Nek kowe wani jejeke adil iki apa? Pitukane kudu tok dodo, kudu tok tanggung. Nggih, nggih. Lara ora apa-apa. Mati ora apa-apa, ning belani bener. Oke, siap. Ning mati tenan kita. Ora dikeloyok kalau Cengkuni kalau Durna nglekoso wis kono bali yo.
Balio, golei, Lesmono aja ngganggu gawe kemerdekaning negara Antarawati. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik tulung ganti. Dewa Narawati tuwin ares swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon oh marang diabanon cinawi oh Darawati katingal suwung komplang monggo miturut ujaring para nayaka para punggawa yen to Yayi Prabu Darawati ninggal praja Setyaki Udawa uga ninggal praja ya supaya aja nganti dawana-dawam sumuruping banyu wong kang kepengin gawe rusak praja Darawati tunggune nganti sak baline anakku parang Garuda Samba Yakusuma kilat moko ora pati-pati aku bakal kundur marang raja ing mandur yen to durung weruh timbule anakku lanang parang Garuda Samba Wisnubrata. Thank you.
Tuhan sembah lereng ulun kapur kori sang murbeng rat sahanan ingkang meringkanan sing tasih awi kena mastu promo sidem awi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawisisaning bisono sono sinawung nang lobo istema sestantun lambaing gudo jinantur tutur katilo tulo tulat merilap deng barat dio binar sitong popar pranis koro karono giatum yang jaman purwo binar ditameng lalo tomangga tekap masan aning gubito tanpun renggeng pralambang matumpo tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murwengoto sebebiar dematining wayang purwo purwakaning kondoli narik runtuting boso dengeng kunongan musuroso yanina rasoyo karaos mulat sariro kang rosowani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjalmo ngilukoco jarweh bos rinakup caing carito lo beciwus gemelar jurning pagliran yaiku sejatin hamriksani pagelaran ringgit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurboko drating kawoso sahari ratri hangi diri bawono purwo tekeng dusino gilir kemandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tedukulan tangkar temangkar kuyo sirambun kuyo jawa panting kerembia dadyo padhang ing kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tuyo dadyo beranaan tanpa wicalan padhang terawang nari sanggupang rawi ing arsa merbawani jagat mungguing jagat pitandu mungup-mungup mungguing hangrani wukirabang merengangah lamun kaiksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sanggupang arko katur sama belak kanan kiri ngabang esmun jenar kaperbawan nari sanggupang basonto tanam tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kinemlan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selain kawula dasih den ular sangopaya buga ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane sawane ana pirembagan samara wangi sang wangarko saya dangu saya inggil
katon Sunan Jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sunan Jagat kang sami rebut biyodo, rebut tejo, rebut kekuwung parandene tatan ana ing ngemadani kekuwunging kasatriyan Jodipati, ya kasatriyan unggul pawenang. Kabernahiring kilen negari ngamarta ing ngono wonten wujuding kasatriyan ing kawinastan kasatriyan Jodipati ya kasatriyan nunggul pawenang nadan wujud kasatriyan parandene mbane tan prabida kaya dene wujuding negari kono winastan panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusring manca praja. Lah sinten to wau ing lenggamadaning kasatriyan Jodipati panenggaing Pandhawa ing kekasih Raden Haryawerkudara ya sang Bratasena ya sang Wijasena ya sang Kusumayuda ya sang Bimasena ya sang Kusumadilaga ya sang Gandawastratmaja candraning sang Werkudara gagah pideksa kudhek wuk simbar jojo turta kasunengan kasekten linangkung bebasan dinata mendhat dinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung risa juga nedhen lenggah madaning kasatriyaning Jodipati sumanding keng garwa nenggih Dyahayu Dewi Arimbi parandining mangke nadyan kathah sangganing para kawula para sentana punggawa mbekamber mlabar Yaya Samudra datan petepi para dene datan katingal sang seming penggalih sang Bratasena ya sang Wijasena katingal suntrut guwayane cawus guwayaning sang Werkudara liwat datan kantening garwa Dewi Arimbi suprandening mangke katingal ana trontong-trontong sulak ing pepadhang dupi sang Werkudara mulat rawuhipun ing ngroko tetiga nalindring amarta sang Prabu Puntadewa ya sang Darma Kusuma miwah nata ing Dwarawati sang Prabu Sri Bathara Kresna tuwin datang kantun nalindring Mandura sang Prabu Baladewa dadya katingal gumbira ing kali sang Werkudara ing wingking ngandher mlabar kaya samudra datan petepi sanggaring para wadya bala jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poso labet kadang merosebo ing alun-alun hamlidat gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi munting mongso labu payu megar pindha jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangap yo jati ngarengi mongso ketiga parandene katingal didhem jinem madaning pasewakan kasatriyaning Jodipati kaprebawan wingit mimbaning sang Werkudara nalika semanten dupi sanata Prabu Darma Kusuma nata ing Dwarawati liwat nata ing Mandura keparang lenggah madaning pendhapi dadya gurawalan ing kali sang Werkudara Gani Arso medar pangandikan parandining mangke tasih katingal tidem jinem madyaning pasewakan negari utawi kasatriyan Jodipati dadya tambuh tambuh sutane galih nate ngamarta miwanata ing Dwarawati bayana parigawe apa dene sang Werkudara ing kepareng medar pangandikan dadak sakleng mangke kawis dingal anyarengit bendi munya mangungkung kacihna bile sang Werkudara arsa medhar pangandikan dadya ngangsep nyo samang abyantara ing pangajap midhangar sabdaning sang panenggak Pandhawa dadi kumang wijining pangandika ing dereng kababaring lisan Thank you.
kakung. Sretenon ning base wakan posono maneka warna
Sing Pak Ospiteng Udono Miang Panjera Sarwarukmo Ranggeng Manik Noro Noro Wata Obro prabanyo kang so merat kenyaring teco laliwaran ler ki laci siring ati wimbo kekondom re mingin katiubin maruto maruto mando saparan mangambar omas om mangkyo darajating praja kawuryan wusunya ruri Rurah mangreheng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti Sujono sarjono kalulun koloti
itu tidem tandaning tu mati ning karoban rupi to sanding atiku bareng ana ing pendopo kasatriyan Jodipati ndak sawang barep kakangku Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati barep kakangku sawise satoto mung melenggah aku ngaturake basaku katuro barep kakangku kadanging pun kakang Nyai Werkudaraya ndak tompo siadi ngaturake sembah kelawan pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang Tampanono Dimas kadanging pun kakang Nyai Panenggak ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayogan nunggon mulenggah barep kakangku iya ya Dimas Werkudara kaya wis ora kurang kepenak nggone pun kakang Suwanono ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Yayi Werkudara apa dene Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro jagat wasaning Batara Hayatur jagat kadangipun kakang Yayi Werkudara ya si adiatur bekti kelawan pun kakang wis ndak tompah karya bombong penggaling pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang Tampanono Werkudara ndak gegem dadi akejimat prayoga nunggon mulenggah ana ing pendopo kasatriyan ing Jodipati. Iya ya, Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak pataningipun kakang ana ing Praja utawa ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki, Yayi Werkudara. Bule kakangku. Aku ngaturake basaku katuro, bule kakangku. Jagat dewa bathur ya jagat pangestu ngora. Ya, Werkudara. Sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun kakang wis ndak tampa akarya bombong penggalipun kakang ora liwat pangestu neng pun kakang Mandura Tampanono Werkudara ndak gegem dadi ake jimat ora liwat padha prayogakno nggon mlenggah apa dene bungkek prayogakno nggon ngadhep ana ing kasatriyan Jodipati niki kakang Mas sampun mboten kirang prayogi pareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi garba ruci kunjuk ngersanipun maduka kakang Mas Jodipati bungkek garba ruci tak tampa prayogakno nggon ngadhep ana ngarsaning pun kakang bungkik garba ruci nonton ngestaken dawuh paduka kakang Mas Jodipati nuwun sewu sinuwun sarawa paduka ingkang rayipun arimbi ngaturaken sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun ngamarta Koko Prabu Puntadewa iya ya Yayi arimbi ndak tampa sira siadi ngaturke bekti lawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang Tampanono Yayi Arimbi kula pun dinggo jimat paripih dayan oleng kasantosan Koko Prabu Ndarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun kakang Arimbi ya tak tampa ora liwat pangestune pun kakang Tampanono Arimbi kula pun dinggo jimat paripih dayan oleng kasantosan sinuwun Mandura kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Ya, Arimbi tak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Nuwun pangapunten sinuwun bombong raos ing manahipun ingkang rayipun Arimbi.
Rawuh Paduka pepunden kula tetiga. Mboten mantra-mantra rawuhipun kadang sepuh nanging tan prabeda kados dene tumedhak ing pukulun Sanghyang Bathara Darma, pukulun Sanghyang Bathara Wisnu. Miwah pikulun Sanghyang Bathara Brahma ingkang badhe andum kabagyan tuwin asung pepadhang tumraping kasatriyan Jodipati. Werkudara, barep kakangku piye? Tuwuh tandha pitakon jroning penggaling pun kakang dene mengkono ature kadangku Yayi Arimbi, Yayi Werkudara ana parigawe apa? Mongko suwaning pun kakang ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko mung kepengin melu mahargya sarta melu bungah nggone si Adi wis kagungan putra. Nanging sabab apa dene ngrepa aturing Yayi Arimbi kelawan pun kakang iki ana lakon apa Yayi Werkudara? Lah kok dadi kaya mengkono aturing Yayi Arimbi? Para coba Yayi. Yen pancen si Adi darbe perkara matur kelawan pun kakang. Ora ketang sithik mengko pun kakang bisa ngobori penggaling sira Yayi Jodipati. Ora kusik jani ning apa Werkudara? Mesine pun kakang katelu nepi sanswan ana ning kasatyan Jodipati iki mahargya lan melu seneng nggone si Adi wis kagungan putra. Nanging bareng mengkono ya sing pangandikaning Yayi Arimbi dadi kaget penggaling pun kakang. Ana apa? Lan ana lakon apa? Mboro gage Werkudara matura lawan pun kakang katelu nepisan. Ora ketang sithik mengko mbok menawa pun kakang iso urun-urun udu penemu babakan perkara ingkang sumandhang ing kasatyan Jodipati iki Yayi Werkudara. Hanjrah ingkang puspitorum kasiring samirana mrih Om sekar kado maweh raras renaning triya Dewa kakangku. Ya ya Yayi Werkudara kepiye? Ya, Werkudara piye? Ya Werkudara piye? Mura kaki matur ingkang prasaja. Apa kawit mau mbarep kakangku ora prisa. Kresna kakangku ya ora ngawuni ngani kahanane Arimbi. Nadyan dina samengko tak kanthi lenggah ana ing pendopo kasatyan Jodipati nanging mura gage sawangen. Ora kendhat Arimbi ngene tansah kembang-kembang waspane. Nadyan wanti-wanti saka aku bola-bali wis tak kandhake aja nganti kawanguran dening sapa wae nggone si Arimbi nandang lara. Lara ora perkara lara ragane nanging lara atine ngelingi kahanan kaya mengkene. Yayi, si Adi nembe wae kagungan putra nanging sabab apa? Lah kok teko garwamu Yayi Dewi Arimbi nandang loro penggalihe loro ingkang kepiye Dimas Werkudara? Ya, Werkudara mula kake prasaja babar pisan. Babar sumebar saindenging jagat yen to Werkudara duwe putra. Ya kuwi si jabang tetuka. Nanging elok lelakon sing disandang dening anakku si tetuka. Elok perkara apa Werkudara? Elok perkara nganti tekan seprene.
wis meh selapan umure si Tetuko nanging isih ndotong gendong ari-ari ngalor ngidul. Monggo saya elok meneh ari-ari mau ora iso dipedhot saka pusere si Tetuko. Nadyan gunake apa wae. Nadyan wis tak coba gunake kuku Poncanaka yen wedine madal ora bisa pedhot saka pusere. Mula ora aneh yen tekan saiki Harimbi isih katon sedih, isih katon susah. Mergo gagas anake lanang ya anakku si Tetuko. Ingkang wis umur 8 isih ndotong-ndotong bopong ari-ari ngalor ngidul. Mula kahanan iki gandeng barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Dina samengko rawuh ana ing Kasatriyan Yodipati. Malah kepasang Yogya aku njaluk tulung tutura marang adhimu si Harimbi. Paringa dawuh supaya iso madhangake kahanane si Harimbi. Aja kebanjur-banjur nggone nandhang lara kaya mangkene iki mergo kahanane si Tetuko. Barep kakangku Kresna apa dene Bule kakangku. Jagat masih saling ubot orang wayah betul jagat Nyai apa sih adio ratusan kelawan Nayoko Jodipati supaya nyeroyo Srijining Brahmana Pandita Winasis supaya magas pusering si Tetuko yuat majamu si Tetuko besura kurang gunku ngerawaki para Brahmana Winasis siwa Sugoto para resi wong pinter yang perlu dah aturi rawuh oneng kasatian Jodipati parantini gunake sewu coro orang ini yang bisa magas pusri si Tetuko mula bab ini mau yang tadi lagi sedih hati ini abujuku si Harimbi orang aku sih, orang aku dulu apa si Adi orang budidaya nyuwun pambiantun yang swijin yang Brahmana kaya ngendikan ini Prabu Dharma Aji supaya bisa magas pusri si Tetuko ya, orang aku dulu tak kira ruangmu akeh para Brahmana, para Pandita ingin pancen wegik ing saliring ilmu suwono tong tulung supaya magas pusring Setetuko. Wah saka petunganku bener ngendikaning para sepuh yen wong ngomong iki gampang ning sing nglakoni sing angel nyatane wis ora kurang-kurang nggonku golek pendhita ewadene tahanan iki ora bisa padhang Nyai Werkudara. Bab kang kaya mengkono mau tu merapun kakang pasrahno marang jidaring pasti pasrahno marang pepesthening kodrat sabab Yayi ila-ila padha nyebutake para kuna wis paring dawuh yen ana jejabang ingkang beda kelawan adat sabene sayekti bocah mau bakal dadi bocah ingkang pinunjul Werkudara. Bab ingkang mengkono mau miturut pangandikan Yayi Darma Kusuma jumbuh kelawan apa kang dadi pangandikanipun kakang tu marap siadi anakmu besok bakal dadi anak ingkang pepethingan tegese dadi pilihaning menungso sabab lagi lahir bae pusere ora iso dipedhot dening pusaka apa wae malah ora iso dipagas dening pendhita ngendi wae kuwi nandhake pancen bocah kuwi besok dadi wong pengpengan dadi bocah sing pilih tanding boboting yudha tumrapun kakang kaya mengkono dadi perkara iki ora usah dadak mbok gawe susah nanging entenono ora ana lelakon ingkang ora bisa dirampungi kabeh lelakon mau mesti bisa dirampungi mbuh mongso kalane besok kapan kuwi menungso ora bisa nemu.